Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Kok kaya cek semruweng ngaten nggih? Maupun anyep nggih banter nggih. Pun siap napa dereng? Sampun nggih. Pun pikantuk snack dereng. Nggih, pun telas. Berarti biaya mriki sehat-sehat. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Pun monggo dipun kawiti pengajianipun kripik gedang, kripik tela, sithik edang wadon rata. Kesting ringkes sing penting. Ngoten nggih. Pokok pengajian niku aja suwe-suwe. Pengajian niku nek kesuwen niku penyakite loro, Pak. Siji ngantuk, loro gringingen. Ya wis ana sing gringingen ana. Wonge selonjor. Wonge rada lemu pokoke. Heeh, cerak cagak, wonge cerak cagak. Halo. Pun pokoke digawe santai mawon nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntene mengke kula nek gringingen nggih selonjor. Oke? Ya tangannya diangkat semuanya seperti ini. Ora sah dhuwur-dhuwur. Elekmu mambu. Kula matur sak menten to kalau kok ngene. Ngene, ya bapak-bapak ya diangkat. Sing ning dhuwur ya kabeh diangkat. Ayo sing ra gelem ngangkat tangane kithing, yo. Iki tenanan, ayo sing nabur rebana ya diangkat le. Oh, tak dongake ra payu rabi lho iki. Ayo kabeh diangkat tangane ngeten nggih. Nggih, sing ra gelem ngangkat tangane kithing gen. Iki gen semangat tok. Ya wis aku tak ngadeg yen anu. Ngapunten nggih Pak nggih. Yo, tak tontone. Ayo diangkat. Oke, siap? Engko nek kula muni mana semangatmu? Ini yang banter. Sing kompak nggih. Ayo sing ra gelem muni gondongan yo, Gen. Iki tenanan lho, iki tak rewangi adu-adu gek doalane munggah-munggah ngene iki. Aku tratapan, aku mau jaran ngantuk dadi ra ngantuk lho. Dalan kok ndedel-ndedel ngene iki, ya Allah. Aku nganti mbaten kene iki ya cek Indonesia to. Oke. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Abape kecing. Halo. Ngapunten nggih Bapak Ibu nggih. Supados mboten ngantuk, pancen ngeten iki lho mubalek iki nek manggung mesti bangsa rada keri-keri dadi jamaah wis do merem. Dadi kudu digugah sik ngoten nggih. Oke, pun siap. Awas nganti ana sing merem tak tinggah mulih tenan. Nggih. Oke. Siap nggih? Nggih, kula namung mengke anu mawon, rasah suwe-suwe. Ngoten nggih. Lah nek mriki biasane pengajian tekan jam pinten to, Pak? 3 jam. Wah lah ya mudar tenan iki. 3 jam ya. Nek anu nggih, nek mubalek mriki ya do kuat. Wah, mudar tenan.
Ki ditutuke apa ora iki. Awet mau kok melo perasaanku rapati penak lho. Halo. Lho ngapunten Pak, ngapunten kula niku wong mubalik gampang. Dijak suwe ya gelem, cedhele ya gelem, tekan jam 3 ya oke. Masalahe panitia niki wani apa ora. Kok tiwas tak tekake jam 3 tibake danane mepet. Wah. Diatur. Oke. Ngapunten pengajian akbar dalam rangka bersih dusun Ngroto. Wih ana fotoku kuwi. Ya Allah. Ya Allah. Niki nek jenengan ngarani fotone karo asline apik endi? Ya semran iki. Oh dosa kowe. Ya wis, kon jujur lah ya jujur. Wis kono nonton fotone rasa. Aku tak minggir wae. Ngene iki ora sengak jenenge. Ngene iki nek krungu bojoku nesu lho. Ya iya wong rene ora arep dielek-elek. Wis kono mbok mau nek ngerti apik fotone asline rasa kon rene. Kan fotone wae. Wong Ngroto iki wonge angel-angel, Mas. Halo. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman panitia yang sudah mengedit foto saya. Tapi nek disawang-sawang pancen apik fotone nggih. Wes puas we. Lah iya wong. Nggih, terima kasih lah wong asline ya jenggureng kaya ngono. Oh, jenengan ampun ngenyek saya. Saya ini elek-elek kayak gini, jelek-jelek punya istri lho, ndek bojo lho mangsane. Bojoku ayu ora teng jembembleh ngene. Padake wong rata. Atungkake mledak-mledake. Halus-halus kok ngono halus. Nggih. Makasih. Nggih, terima kasih. Wah, tekan esuk tenan iki. Jiro lupat. Iki nek entek ya ngompol tenan iki. Nggih, ngeten mawon Bapak Ibu pengajian dalam rangka apa niki merti dusun nggih Pak nggih, bersih desa. Wis pokoke ngene lah. Wong urip ning alam donya niku lak kepingine bahagia. Ngene mboten? Wong urip ning Ngroto lak kepingine bahagia. Ngene mboten? Lah bahagia itu tidak harus mahal. Ngene mboten? Bahagia ki ora kudu sugih. Lah piye wong sing bahagia? Siji, kula langsung tunduk paing mawon nggih Pak nggih. Mboten sah basa-basi, engko ndak wis kokian basa-basi malah randang-dang malah mute ilang. Halo. Lho wong ki nek kepengin bahagia urip ning alam donya, terutama urip ning masyarakat Ngroto, kuwi ora kudu sugih kok. Piye to nek kepengin awak dhewe atine ayem urip bahagia napa? Akeh nggone syukur marang Gusti Allah. Wis penak. Syukur sing paling gampang muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Saged mboten? Oke, kita praktekkan. Mengke bareng-bareng tak abani. Muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter, sing seru, sing kompak. Sing suarane banter insyaallah rezekine ya banter. Amin. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine lumintu. Amin. Rezekine pun kathah. Amin. Tur ya barokah. Amin. Nganti turah-turah. Amin. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing wonge ra gelem mune untune lara. Lah awet mau wonge gur ngedep senek kae. Manggone tengah pokoke. Heeh, wonge ngedep senek pokoke. Heeh, ketoke anu kok ndak seneke ilang. Halo. Ngeten nggih, monggo setunggal kalih tiga.
Alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Bapak Ibu, hidup kita kepengen bahagia, bersyukurlah atas nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jangan banyak kau berkeluh kesah, ojo kakean sambat. Masuk. Wong urip penake kaya ngene kok ijik sambat, berarti lak kene ini geseh. Masuk. Kukian sambat mergo apa? Karena sering melihat tonggone, sebab sering bijeni tonggone. Itulah yang kini ini dadine gesek. Terutama ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Ya wes, wedokan kene iki ngayal-ngayal tenan kok. Ngapa? Anu Mas kene iki syutingan Mas ngayal-ngayal Mas kene. Yang kerudungnya hijau gitu Mas. Halo. Kenapa hidup kita tuh terkadang nyon ngapunten keprungsung ora bahagia urip neng roto nganti ora bahagia itu kenapa? Ya tadi karena kita sering menilai orang lain, kita sering melihat kenikmatan orang lain. Kono kok ngono, kono kok ngono, seperti itu. Aku kok ngene. Kono kok gelangnya gede, kono kok kalungnya gede. Itulah kalian. Nek raselak karo batinmu. Betul lho ora? Ini mah kok ya ngeyel. Ya turi kok. Ana wong lanang sing diguyu-guyu, Pakmu, rungokno aku arep kandha. Tontonan tanggane dikit. Tontonan sing wedok kuwi tontonan. Omah-omah lagi pirang dina, tontonan tangane gelang sak pelek-pelek. Kalau nggak sak rantai-rantai. Aku urip karo kowe nganti 50 tahun arep mudar gelang karet dae. Dan ora kuwi. Itulah yang bikin kita hidupnya enggak bahagia. Itulah yang menjadikan hidup kita enggak ora kuwi lho jenenge tenang kuwi lho Pak Kiai, barokah nggih Pak Kiai. Dan ora. Karena kita sering menilai orang lain kan. Kono kok ngene, omahe kok apik, mobile kok anyar, bojone kok luwih ayu. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Ya turi kok ngeyel lho. Wong kok senengane nontoni rumput tetangga, yo ben kono lebih ijo yo ben. Wong kono perawatan ora kaya bojomu. Masuk ora? Lha nek kepengen bojomu ayu kok aja kon turut sawah ae. Oke? Hidup Bang Wedok. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Pingine wong wedok kon ayu, kon resik, kon glowing kok gur kon sobo sawah ae. Ya rupane teng jembleng ngene iki. Ya aturi kok ngayal. Masuk nggih karo kula nggih. Ijo-ijo aja diundhuhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Nya tutungna wancen. Dosa kowe. Bagiane mubalek kok dijarek. Sing wis duwe bojo aja dirusui, wong sing pirang. Kaya doro ae dikeploki. Bu nderek tangan napa kene ya ana wong lanang senengane ngrusi bojone tanggane. Enten nggih. Ya ngerti aku wong nang dhuwur panggung pokoke. Genes coba ulati aku ngerti. Kupluke ireng to. Ayo, lo malah dibuka.
Bapak Ibu ngapunten niki pengajiannya santai mawon nggih. Mboten napa-napa Ibu, santai mawon nggih. Wis ngono kula niku Pak niku kula niku nek ngisi pengajian saya sesuaikan jamaahe, nek jamaahe tua-tua niki ya sing santai-santai. Ora usah sing tegang-tegang kok ndak malah geblak. Wong wis tuwa ki ra iso tegang. Masuk nggih? Elek-elek bojone dhewe, rasa ngrusi bojone tanggane. Oke, masuk. Artinya apa? Wong urip ning alam donya iku nek gelem syukur nrimo ing pandum insyaallah atine ayem. Jangan sering melihat kebahagiaan orang. Ojo sok seneng bijeni tangga. Itulah yang bikin otak kita ini kemerungsung. Maka akan muncul yang namanya tulul amal. Panjang angan. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Lah pikirannya mau gesek. Karena apa? Sering melihat kebahagiaan orang lain. Karena kita sering melihat kebahagiaan orang lain, sehingga apa? Kita lupa dengan apa yang Allah sudah berikan kepada kita. Masuk? Bisa diterima? Dan jangan banyak berkeluh kesah. Urip ning alam dunya aja kakean cobi kula nderek tanglet. Warga ngrata mriki urusan donya sing pundi sing menurut jenengan dereng dipun paringi Gusti Allah mang matur. Niki Pak Lurah rawuh mboten? Bisa. Nomor kali. Kita wonge keren banget. Medeni banget aku rawani ya. Wonge ngulatke aku terus. Halo. Kapunten nggih Pak Kepala Desa nggih. Saya tanya pada wargane jenengan. Menurut jenengan urusan dunia sing endi sing mungguh jenengan dereng dicukupi karo Gusti Allah. Enten mboten wong rata nganti kaliren Ramadan. Enten mboten? Lho, nek nganti ana, pumpung Pak Lurah ya ana. Kersanipun dipun catet Pak Lurah. Dicatet. Nggo data. Ngapuntene Bapak Ibu urusan pangan. Ora ana awak dhewe urip ning rata kok nganti mati kaliren ndak ada. Panganan nganti turah-turah, betul? Betul. Arep mangan apa wae saiki urip ning alam donya, urip ning rata, kabeh kelakon tur iso. Mak, betul. Apa meneh sing wis usia sak mene-mene iki wis tua-tua ngeten iki urusan pangan wis mulai do jelek. Ngombe wedang legi wis ra pati wani. Betul napa mboten? Mergo wis gula darahnya ngono ya bakto jeretuk gula. Ora kono ora kene. Betul? Mangan ngombe legi wis ora pati wani. Mangan sing gurih-gurih, sing asin-asin rawani, darah tinggi, kolesterol asam urat. Betul? Mangan sate rawani aja nek kok sak porsi. Katutan 3 iris lho, cengeng 3 dina ra mari. Urusan mangan insya Allah turah nganti moh-moh. Betul? Urusan sandangan enten boten wong rata niki sing kurang. Heeh. Maksudnya kurang lho Pak, ngene iki lho. Dong ora. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi? Wong wedok-wedok yo ana kegiatan apa seragaman, PKK, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, piknik, among tamu, minggu esuk jam 6 neng Balai Desa kanan, kiri, maju. Itu ya seragam. Betul? Betul. Lah iya.
Apa wae lho diseragami. Wong wedok jan masalah kelan keranjingan tenan. Ngono jek sambat ora duwe klambi. Nek wong lanang-lanang tontonan, wong lanang-lanang ya wis pengajian ya kuwi, jakong ya kuwi. Betul? Lah ya wong lanang ki nek nyandang sak saiki contone mubalek. Lho ngeten iki ya umur sing ngekeki lho, Pak. Sing ngekeki ya jamaah-jamaah kuwi. Sing do kulino ngundang kula, nek ngroto kan lagi ngundang pisan. Ngapunten Pak Lurah niki ukurane XL Pak niki. Nek kula ngeten niki XL, ngeten niku. Kula senengane dominan putih ngeten niki. Lah monggo pun disiapke dereng wong. Nggih. Nek kula sarung nggih wadimor ngeten niki. Oh mangga. Mangga rada larang, Pak. Lah monggo Pak Lurah wani apa ora? Ketoke Pak Lurah rapati wani ketoke. Masuk nggih karep kula nggih. Urusan sandang ora ana sing kekurangan. Nggih napa mboten? Nganti turah-turah. Tinggal satu kelak pakaian yang akan kita pakai apa? Kain kafan. Kaya ngene kok ejek kakean sampe dilelak wong geseh to nggih. Omah sepanjang jalan kita nggon gunung, nggon desa nyun ngapunten paribasarane. Sepanjang jalan saya masuk ke wilayah sini tidak ada omah elek ora ono. Alhamdulillah. Berarti kan wong ngroto iki kan wis kabeh makmur kabeh. Siapa dulu dong kepala desanya? Tepuk tangan. Masa wis dikeploki ora bereaksi gelas. Nah iya. Masuk mboten? Cetha mboten? Loh, ngantos Gusti Allah niku lek ngendikan enten fa bi ai ala'i rabbikuma tukadziba. Wong ngrata, nikmate Gusti Allah endi meneh sing bakal mbok gorohne jaremu durung dicukupi karo Gusti Allah. Kula matur cukup le, Pak. Cukup ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ra iso nampa, nek ra gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Diblonjo pira wae entek. Ra temonjo. Yen wong gen krasa. Ya wong wedok-wedok kuwi. Lho wong lanang iki kurang piye? Nek blonjo wong wedok dikabehke. Nggih napa mboten, Pak? Oh dosa kowe. Dong ora. Lah iya. Berikutnya sandangan wis, omah wis, tumpakan. Ngapunten nyuwun ngapunten Pak Kepala Desa. Sak melarat-melarate wong rata. Gino mboten? Kendaraan mesti duwe. Apa enek wong rata numpak pit jojrok tak kandhani. Lah yo glundung. Gene mboten, Pak? Numpak pit ontel wis ora usum. Bocah-bocah cilik-cilik saiki sekolah nek ra numpak motor ra marem. Betul? Urusane kabeh awak dhewe iki dicukupi karo Gusti Allah. Maka apa wajib syukur ditampa nrimo ing pandung. Hidup kita akan bahagia. Urip neng roto kita ini akan bahagia, Bapak. Nek gelem syukur marang Gusti Allah. Bisa diterima? Bisa terima? Bisa. Kanggone wong roto sing ora gelem syukur, ambok dikai akeh kaya ngopo karo Gusti Allah. Ora mungkin cukup. Anane ya mur kurang karo kurang. Sebab apa? Ora gelem syukur. Hidupnya enggak bahagia. Ning kanggone wong rata sing gelem syukur paribasan sego putih sak piring, wedang putih sak gelas, kok gelem syukur, insyaallah cukup. Amin. Cetha apa ora? Nah, kula kok nganti gembrobyos nggih Pak. Napa mriki mboten nungso mbayar? Mboten nungso mbayar nggih. Oh, soalnya nggon adem kok Mas dadi ora nungso mbayar. Nggih. Halo, bisa diterima maksud saya? Kalau nek berkaitan dengan bersih desa, ayo secara fisik monggo desane resik. Ning nek ra bahagia,
Masuk? Nah, bagiannya piye? Syukur kepada Allah. Nggih. Sugih mlarat aja diukur kelawan akeh sithike bondo sing diduweni. Awak dhewe pancen bondo rapati gablek, yakin. Aku nyawang iki yakin ki do rapati ndidit. Nggih ngeten Pak, wong niku critine anu titenane gampang kok Pak Lurah. Wong ki anggere rapati ndidit mesti sobone lupute masjid pengajian. Yakin Mas. Nek ndidit ra mungkin no. Termasuk kula barang niki gelem angkat rene iki lak mergo ra ndidit, Pak. Ngono lho Pak Lurah, dong ora. Dadi engko nek aku mulih ya aja mbok toke wae. Dong ora. Cetha ora? Lah sugih mlarat niku urusane ati, gumantung piye awake dhewe nggone nampa peparinge Gusti Allah. Bisa diterima maksud saya? Bisa nggih pengen hidup bahagia, bersyukur kepada Allah. Ngono penak. Nggih sithik akeh ditampa. Wong wedok ki sing saleh kaya sing iso ngecakke. Seorang istri yang saleh itu sing iso ngecakke. Wong wedok semen kok dibahas, Pak. Gen uripe bahagia. Ngoten nggih. Tumpaan motor, mobil yo duwe. Kira mboten, tinggal satu nanti tumpaan kita terakhir Banduso. Nek mriki jenenge napa, Pak? Banduso. Padha nggih. Iya, Banduso. Kuwi tumpaan kita nanti terakhir. Ditumpake kereta Jawa roda papat rupa menungsa jujugane ana jeron guwa tanpa bantal ditutupi anjang-anjang diurup disiram kembang yen salate arang-arang mertandake yen imane yen salate arang-arang mertandake yen salawat mas salatullah salamullah ala Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi yang pertama Bapak Ibu nek kepengen urip kita bahagia, satu bersyukur kepada Allah. Bisa diterima? Bisa bersyukur? Lah syukur sing pertama itu tidak usah jauh-jauh. Siapa mereka? Anak kepada orang tua. Anak neng wong tua. Nggih. Sing nomor loro napa? Istri kepada suami. Ngapunten Ibu, jujur terutama sing wedok-wedok. Seringkah jenengan itu ngucapke terima kasih kepada suami panjenengan? Pripun, Pak? Pripun, Pak? Halo, Bapak. Halo, Bapak. Piye, Pak? Jenengan wis tau dimatur nuwuni bojomu apa ora? Nah, kuwi. Doa napa kuwi? Ngapa? Gimana mboten? Ora satu-ado sih. Di saat suamimu bekerja keras membanting tulang, terus itu apa jenenge, Pak? Oh. Terus dikeke wong wedok. Lho wong wedok sing saleh lah bikine terus mengucapkan matur nuwun nggih Kang Mas. Sakmene kita apa larang apa munggah. Kowe wong lanang godap nyambut gawe ora. Nek ra godap minggat.
Wong wedok trondolo iku ngono. Wonge teko Mas, sekian Mas, sekian. Wonge ngulati aku terus saiki wonge. Wonge lendet-lendet tembok pokoknya. Cerak lawang pas. Halo. Loh, Ibu. Ngapunten nggih Bu, nyaosi pirsa ana kok seorang istri ketika suaminya beri nafkah kok lesannya mengucapkan terima kasih, ganjarane padha karo khatam ke Quran ping pisan. Apa kok demeneng kabeh ngapa? Wong diaturi kok. Mula abote sepira to matur nuwun karo bojo. Angel, Pak Angel kok kene iki wong. Wah, iki tiwas aku ngeden-ngeden ngene iki mau. Masuk nggih? Wis, monggo. Wis pokoke saya wis ngasih pirsa pertama syukur, yang kedua cepet mawon. Yang kedua pokoknya nek kepengin hidup bahagia ki yo urusane keluarga, sekon jero sik. Nek sing lanang yo duwe bojo sing salihah. Nek sing wedok duwe bojo yo saleh. Wis ciri-ciri wong bahagia. Dong ora? Urip bahagia siji syukur. Loro apa? Nek sing lanang duwe bojo salehah. Nek wedok nek piye mau? Nek lanang duwe bojo salehah. Nek wedok duwe bojo saleh. Kira-kira masuk akal mboten? Masuk akal. Soleh solehah kuwi ukurane dudu ayu secara fisik, dudu bagus secara fisik. Nek bagus ayu secara fisik kuwi sakniki sak nggon-nggon akeh. Betul? Ning rata-rata tonton wong ki angger ayu, glowing niku biasane siji males loro manja. Betul nggih? Wis gen, wonge gen krasa. Mula bapak-bapak nek golek bojo aja sing ayu-ayu. Sing elek-elek ngene iki wae. Loh. Oh, kira ngerti ya. Kelebihane wong elek. Siji awet. Samsaya suwe, samsaya elek. Masuk? Sing nomor loro. Ngapunten lho, Pak. Sing nomor loro napa? Yen ngapunten, wong elek, bojo kok elek kuwi ditinggal sewayah-wayah aman. Atine ora was-was. Malah kepara sapa sing doyan yo ben. Aja nek kok menungso gendruwe gumoh. Masuk? Maka engko bapak-bapak tidak usah bersedih hati. Sing nomor 3 napa? Wong ki angger elek mesti doyan gawean. Betul? Tepuk tangannya mana? Nah. Sing banter berarti elek tenan. Halo. Ngapunten Bapak, ngapunten Ibu. Saya tuh kalau ngisi pengajian sing realita mawon. Dan itu bener. Cobi pirsani Bu. Wong wedok kok angger elek. Wis nondi wae mesti kanggo. Wong degawe golek wong adang sego, kira-kira sing ayu-ayu glowing apa sing elek-elek? Hidup wong elek. Hidup wong elek. Hidup wong elek. Berarti elek kabeh. Nyuwun ngapunten Ibu. Halo. Halo. Nek mriki nggih, bener nggih, enek wong digawe ngoten nggih, leres nggih. Terus ibu-ibu do rewang gitu nggih.
Sing ubyek nang mburi nang pawon, adang isa-isa olah-olah korah-korah. Kae biasane ya sing ibu-ibu sing tekone dhisik mulihe jajal kuwi sing ayu mesti tekone keri. Teko keri kakean cangkem. Lho wong bahagia Pak sederhana kalau saya kok ngono wae. Iki karena kan berkaitan dengan bersih dusun. Pokoknya gen wong sak dusun ngrotoi kabeh bahagia, ngoten nggih. Ngono wae, bahagia tidak harus cantik, elek nek nrimo bahagia. Ngono lho. Dong ora? Bisa diterima? Mula ibu-ibu ndak usah berkecil hati dengan elek. Nek gawean merantasi. Rewang niku bar subuh mangkat, ngisak lagi mulih. Nanti sing lanang nang omah ngadang-ngadang kaliren ati gagas. Saking mempenge rewang. Kira ngoten? Nggih. Gawean merantasi, Pak. Apa-apa ditandangi dhewe, merantasi. Wis nganti apa-apa goki mulih, brambang bawang moto. Pedotan kecape gomule. Ya model ngono kuwi ya ana. Kene ana, biasane wonge rada cendhek biasa. Piye? Bener apa mboten? Ayo. Oh wis rasa ditutuke wonge ngulati aku terus. Ngaten nggih Bu nggih. Jadi kita tuh nyuwun ngapunten. Wong ngulati aku terus. Ketoke wong nesu ketoke. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Bahagia itu kan sederhana sekali nggih nek menurut saya. Bahagia itu sederhana. Maka kecantikan seseorang, ketampanan seseorang tidak hanya sekedar dipandang secara fisik. Nek gur goleki wong ayu saiki, wah pirang-pirang. Goleki wong bagus, kados kula genah bagus. Oh dosa kowe. Ora ngerti rasane ayo. Ayo coba apa piye? Nek gon goleki wong ayu secara fisik itu wah turah-turah Ibu. Zaman sakniki ora ana wong elek. Rata-rata nyuwun ngapunten Bapak. Tetapi nyuwun ngapunten, yang dimaksud bahagia kita tidak hanya sekedar cantik secara fisik. Apalagi kami seorang suami. Kami seorang suami. Dengarkan. Mula wakili nggih Pak nggih. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Aku ngadeg iki. Mula wakili nggih Pak Lurah nggih. Oke, siap. Salaman sih karo Pak. Ngopo kowe? Bu Lurah nggih apa, Pak? Oke, ndi Bu Lurah, ndi Bu Lurah? Wae anu. Wong wedok oh pokoke. Lali. Rawani kok, Pak. Wahai kaum wanita, dengarkanlah, kami sebagai seorang suami. Bahagianya kami sebagai seorang suami bukan hanya sekedar mempunyai seorang istri yang cantik, mulus, montok, seksi. Tapi ingat wahai istri, bahagianya kami seorang suami apabila kami dihadapkan kepada seorang istri yang mampu dan bisa menghargai kami sebagai seorang suami. Masuk. Betul Pak Lurah? Ngapa? Aku bolone Pak Lurah ngapa kowe? Nah, sesuk nek jaluk surat keterangan rasa kei Pak. Ngayal kae. Masuk nggih.
Nah, ngono. Masuk? Wes pokoknya kecantikan tidak hanya dipandang secara fisik tapi dipandang dari 3 dimensi ini. Rungokke wong wedok-wedok. Apa itu? Kecantikan seorang istri itu dipandang dari 1. Jika seorang istri menampakkan tersenyum, menampakkan wajah berseri-seri, menampakkan wajah bahagia, menampakkan wajah yang menyenangkan di hadapan suaminya, itulah istri yang cantik. Orang yang ngarepe wong lanang perlu telek. Dan lolos oke? Ngono. Ning ngarepe wong lanang iki aja. Ya. Nah, iya iki lah itu. Iki ya bener iki. Ya bener ana benere jenengan ana benere De. Lah wong lanangan dengkul tok ae. Berkelumbrak-lumbruk ra nyambut gawe. Oke? Bojomu sing ngendi yu? Ngono ngoten nggih. Nampakkan apa? Dipandang suaminya senantiasa menyenangkan. Masuk. Itu suami bahagia. Wayah mulih wong lanang nyambut gawe mulih, wong wedok wis adus, wis dandan, wis resep. Disambut suaminya pulang, Pak Lurah kondur, Bu Lurah nyambut. Kulijeng kondur Kang Mas. Saya Kang Mas. Saya Kang Mas Lurah. Ngersake Darlien apa kula riyin? Nunjuk susu napa? Ngoten niku mboten Pak Lurah. Mboten. Aduh. Ora wong lanang wae mulai nyambut gawe plerak-pleruk, rai nyawang, rai kebak koyo. Aduh. Wabeh templekan koyo ditekoni Dik kowe kok koyonan ngopo? Tuku lara rasa cerewet. Aku ngelaki Dik tuwekan rasa manja kaya ora ngerti nggone wae. Halo cerete ning mburi garek ngeturke. Gerangan kaya bayi wae. Enten mboten sing model ngoten niku? Kathah. Ya wis ngerti aku. Manggone rada mburi kono. Wonge madhep ngulon. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Jadi wanita yang cantik, istri yang cantik itu jika dipandang suaminya menyenangkan, cuma sekedar tersenyum. Nggih. Kira mboten? Dandan yang cantik. Wong lanang mulih nyambut gawe kesel kaya ngapa nyawang sing wedok wis adus ambune wangi, sekecel apapun, secapek apapun akan menjadi hilang. Kira mboten? Terus wong lanang mulih rupane kaya telek nganggo daster semplok jek dienggo. Nanti sing lanang muni Dik nek nyandangi mbok sing apik, gelem ngene ra gelem ya wis. Nyawang rai kebak koyo, gegere remasonan, diodo minyak kampak. Weteng minyak kayu putih. Barek ngisor dibuka sida pesing can. Wis wong wedok ngroto tenan kuwi. Barek ngisor dimane-man dibuka bialah pesing mbokmu. Ya Allah. Halo. Bisa diterima? Yang kedua apa? Wa in amartaha atau atka. Seorang istri yang cantik itu, istri yang taat kepada suaminya, manut karo wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing nang panggung Pak Lurah hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Ngapa? Lho wong wedok ki wajib manut wong lanang. Pokok wong wedok wajib manut wong lanang. Titik. Mriki kuwalik. Kene kuwalik. Ngopo? Ingat wahai istri. Ingat wahai istri. Surga seorang istri itu di bawah keridhaan seorang suami. Ambok kowe salatmu jentat-jentit.
Bendina kowe poso, kowe maca Quran khatam bendina. Nek kowe ra manut karo bojomu. Tak loske Pak Lurah iki. Ngapa kowe? Ora ana gunane. Piye? Masa nggih Bu nggih? Ning yo kuwi tontonan sik lananganmu ki kaya ngopo ngono lho. Hidup Bang Wedok! Hidup Bang Wedok! Hidup Bang Wedok! Tungokno wong lanang-lanang kuwi. Oh wis ngaji ki rasa dhuwur-dhuwur ngoten nggih. Sing ngene-ngene iki penak ngoten nggih. Bahagia, oke? Pripun? Oke. Lah mimik nganti miring-miring. Lah mimik sik, Mas. Susu. Nggih. Tapi nggih modele ngrata mriki susu mur siji kok nggih. Ben kula ngisi pengajian ngeten iki to Pak Lurah. Dikeki susu siji niku kula bar mulih terus langsung bering-bering ngeten. Lah susune mur siji. Dadi bering abot sisih ngene-ngene. Iki panitiane ra tau nonton YouTube-ku iki. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Lah tak mimik susu sik. Kula nek susu seneng kok. Nggih. Kula nek arep mimik susu tak sawang sik kok susune. Susune tak sawang sik. Bar kuwi terus tak cekel cek. Bar kuwi terus tak buka biak. Bar kuwi terus tak ubeng-ubengke sik. Iya, Pak. Nggih. Oh dosa kowe. Engko nek diradu pengupengke jarine ra enak. Lah ya aku nek arep ngombe tak obeng-obengke ngene iki sik. Tak obeng-obengke. Iki do ngopo? Kene sing dolanan susu kok sing keri ngono. Iki dolanan susu. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas. Rodok dicerake rodok diyum. Nah, gen susune ki tak gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek dilake terus isin aku. Bismillahirrahmanirrahim. Lo nek susu seneng kok. Saestu lho Pak Lurah. Niki Pak Camat nggih seneng lho Pak Camat. Pak Camat kula nggih seneng Pak Camat. Kula putih seneng, coklat seneng Pak Camat. Sing penting nggih. Pak Camat. Sing penting sirikan kula namung siji Pak. Ampun sing bar kerokan. Nggih Pak Lurah bengi bar kerokan tak kokop cangkemku pedes e. Isine remasan Pak. Halo. Masuk nggih? Nggih. Iki siji lah ya. Siji aku biasane kurang kok. Ben ngisi teng Boyolali to, Pak. Kula sijine omong kurang. Terus panitiane rigen budhe, gawake sak sapine. Lah mburi omah ana sapi meteng, Pak nggih. Langsung tak kecut ngono wae. Nggih. Wis tau kula dikeki susu ngene siji tapi gedhe, Pak. Wis tak entekke. Tekan omah kula gumoh lho, Dik. Nggih, kula gumoh bojo kula curiga. Halo ayah, ini susunya siapa? Ndak, ini susu pengajian. Kok ambune amis? Terus? Ya, pripun Pak Camat? Nek mriki masuke Purwantara nggih, Pak nggih. Kismantara.
Oh, beda meleh nggih. Ana wau Purwantara mriki Kiswantara. Wis beda meneh. Yo nggih kula mula ngerti kok Pak nek kula kondang tekan Solo nek mriko Pak Camate lomo Pak. Nggih. Betul nggih? Tepuk tangan dulu buat Pak Camat. Tangan kuat mau gatel banget Pak. Halo. Hidup bahagia, punya istri cantik, tapi cantik tidak diukur secara fisik. Satu apa? Dipandang suaminya menyenangkan. Yang kedua apa? Taat kepada suaminya. Yang ketiga apa? Mampu menjaga kehormatan suaminya, mampu menjaga kehormatan dirinya, dan mampu menjaga kehormatan rumah tangganya. Karena apa Ibu? Seorang istri, nek corone awake dhewe wong Indonesia, khususnya wong Kismantara, khususnya wong Noto, jenenge wong wedok ki nunut jenenge wong lanang. Mula elek apike wong lanang ki tergantung sing wedok. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Sing lanang apike kaya ngopo, tapi sing wedok. Heeh. Gene ngoten. Wong sing lanang nyun ngapunten, Masya Allah. Ana to. Wong lanang direwangi tanggung jawab. Nyambut gawe nganti pentalitan. Nganti diguyu-guyu, nganti dikeplok-keploki. Kaya dara. Kira mboten? Sing wedok malah anggur sing lanang nyambut gawe sok mulih sore. Sing wedok gur cincang-cincing karo dandan pir sopir. Lho apa no? Pir sopir. Pir mampir bojoku rane ngomah. Wong wedok trondolo iku ngono. Ingat Ibu. Abang irenge wong lanang, kekuatane wong lanang iki sing ngerti wong wedok. Maka jagalah itu semua. Aja malah mbok wadul-wadulke karo wong tuamu. Ingat kekurangan suamimu, jangan sampai orang lain tahu. Cukup kau sebagai seorang istri yang tahu kekurangan seorang suami. Orang malah ditonggok-tonggok. Wah, bojo ki trondolo tenan keple saiki. Ngopo-opo wis jebabah. Masuk karo kula. Kaya ngono ki gak usah dicerita-critakno. Dong ora? Masuk mboten? Masuk. Gak usah diceritakan kepada orang tuamu. Mbok, aku itu bojo kae gelo. Lah ngopo to nduk wong kuwi pilih-pilihanmu dhewe. Tibake udele bodong, Mbok. Masuk? Bisa diterima? Cetha? Yuk hidup bahagia. Bapak-bapak genting nggih. Seorang istri punya suami yang tampan, ganteng tidak diukur secara fisik. Ning apa? Bagus, putih, resik. Alen ra nyambut gawe ngopo? Lah iya. Masuk. Mulai yang pertama, Pak, wong lanang kudu tanggung jawab apa tanggung cekel gawe. Sepakat? Masuk akal? Mbok kowe duwe bojo baguse kaya ngopo to? Resik, meyayeni jarene. Ning ra gelem gawean, ra gelem nyambut gawe. Hah? Lah iya. Hidup akan bahagia? Enggak. Bisa diterima? Wong lanang ayo kudu sing nyambut gawe. Ngono, aja nyaingi wong lanang sing los. Oke? Entone iki lho. Diaturi kok. Berikutnya apa? Ngapunten, Bapak-bapak, Pak Camat, Pak Lurah sedaya sing sami rawuh. Gen wong wedok bahagia, hidup bahagia apa? Apa sing dadi kekarepane wong wedok itu nek iso cukupi. Oke? Semangat? Tungokno. Loh, senengane wong wedok apa? Klambi tukoke. Loro apa? Perhiasan tukoke. Oke? Duit cukupi. Yakinlah. Lah iya kuwi masalah kuwi. Sapa kuwi mas sapa kuwi? Masuk nggih. Lah iya, dadi ngene lho maksudku De. Wong wedoke senengane apa yen iso yen bahasa nek iso dicukupi. Oh, sandangan cukupi. Perhiasan nek iso monggo. Lho,
Wong wedok dadine seneng, bahagia hidup. Karena apa? Wanita itu identik dengan perhiasan. Ana wong wedok sing ra seneng perhiasan. Aku yakin vaksinnya ra genep. Betul. Yang ketiga Pak, fulus. Ana wong wedok sing ra duwe duit, ra seneng duit. Urusan duit wong wedok keranjingan tak kandhani. Yakin Pak Lurah keranjing. Moko wong lanang-lanang tak kandhani kowe. Urusan duit karo wong wedok. Aja sok pisan-pisan kowe ngapusi wong wedok. Konangan tak. Oh iya le. Dosa kowe. Ngapunten lho wong kula niku wong lanang ya piye to Bu kula niku nek karo wong wedok duwite tak los tak behke. Ambok kok kene kok ya tak behke nek dikeki. Wis tuh. Kok tak kekeknya. Kok Kismayasa. Kok apa? Kismantara. Kok Kis apa kan? Kok nrata ngono iki, kok nrata sakmene kuwi mau 20.000 mi aku. 20.000 tak nggo tuku rokok, soalnya aku nang kono mau ora dikeki rokok aku niku. Ngoten niku Pak Lurah. Dadi yo tak omongke lho Pak Lurah, aku wis jujur lho Pak Lurah. Aku iki wis jujur dadi wong lanang wis tak omongke. Ki mau ke 20.000 tak nggo tuku rokok wong aku mau nang rokok ora dikeki rokok. Ngono kuwi yo ndadak muni ra rokok-rokokan marai boros. Kalau knalpot nganggur lho. Apa wong lanang kon ngemut knalpot ki lho. Apa ya semplok cangkeme. Ingat wae istri, tak ewaki Pak Camat. Ayo terus Pak, terus Pak. Nek gur wong lanang seneng ngerokok, silakan. Oke. Toh sik Pak Camat. Apa kowe aku bonene Pak Camat ngopo kowe. Lho nek gur wong lanang seneng ngerokok ben sak kobonge. Silakan sak kobonge. Betul. Lho nek wong lanang gur senengane rokok mbok ngene-ngene. Oh nek nganti bojomu mandeg tenan rokoke. Kesenengane pindah. Ora seneng rokok tapi senengane wedokan mudar kowe. Ayo, pilih bojomu senengane rokok apa wedokan? Ayo. Wah lagi rada geseh iki. Angel iki Pak, angel Pak iki. Ruwet iki. Wong wedok nek urusan duit mang ngeri ya, Mas. Ngeri. Wong kula niku ngapunten nggih, Dik, kula tak crita nggih, Dik. Kula niku nggih karepe nggih kaya kanca-kanca ngoten lho, Dik. Ora ketang sithik ki ya. Ning kantongane tak dilirake tang 100 200. Wah kenakalan. Lah iya. Ngono ya sida digogohi ya. Asem tenan lho. Ya kalmu ki ya nek lunga ki ya ora ketang sithik genenten lho. Sida digogohi dijalur. Nanti nggih ben wis tau le Pak tak delikke sempak ya sida kono. Digrayaki. Ayah iki grenjel-grenjel opo? Itu konangan meneh. Wong wedoke jan irume ya napa nek. Den nanti wae mudeng kok kranjingan. Nggih kula kek nggen kupluk ireng ngeten iki Mas. Ngerti kok ya. Gak nggon lemari mudeng. Langgar sore kan nyemaki ngaji lari-lari ngoten niku to Pak. Det kula lempitke ning nggon kitab sida konangan. Dan ngeri tenan. Malah tekon ayah, iya Umi. Dia tuh. Ini uang apa ya? Aku langsung berbes milih. Itu uang sial Umi. Kenapa sial ayah? Kan tak teleki nanti wae konangan. Masuk. Ya Allah. Dan wong wedok urusan ngene iki tenan Pak wis. Marine nek wis mudar tenan. Masuk nggih Bu nggih. Urusan ngapunten Pak, bakdo lho, urusan fitrah lho ya mudeng. Kan nek lari-lari do entuk fitrah ngono nggih. Nek mriki jenenge napa Bu?
Sami nggih, anak kula kan loro Bude. Loro niku sing nomor 1 tok 4 yuta, sing nomor 2, nomor 2 tok 5 yuta. Anakmu balik kok. Diapuri kok. Iki tak aturi kok malah hehehe lho. Lah wong anakmu balik kok ya. Nggih. Ngoten niku nggih. Kan ume Jakarta mantuk ngoten to. Terus maringi anak kula. Sing siji delalah ketemu sijine dolan karo kancake dititipke kula wis aku ayam itu sak amplop kan aku ngoten to nggih. Didok konangan nok janasah. Ini ayah kurang 1 amplop ngene Om Dodo kok ora ono mesti dibawa ya. Aku ya meneng ae. Langsung digogohi mudeng. Terus bar maghrib niku kan bakdo kan dinten Senin to Pak niku. Bar maghrib niku lari-lari ning ngarep TV ngitungi dhuwit ngoten niku. Diitung diponto-ponto. Mboke nyerah. Itu pira? Cah cilik kira kena nggawa dhuwit akeh. Kok ndak ilang. Aja ditutuke pakmu. Kok ndak tuku rokok. Apa kalimat terakhir? Digawake buke wae. Aman. Meniki nggih ngoten? Nggih. Oh, lah turun dulu. Berarti wong wedoke nang ndi padha wae. Tularan ki nggih. Kok ngomong dosa wae. Nggih, urusan ngeten. Mula nyuwun ngapunten, bahagianya, cantiknya seorang suami jika mampu memenuhi kebutuhannya seorang istri. Betul? Rumah, ayo duwe omah. Nggih. Wong lanang aja nganti kalah karo manuk. Manuk ki anggere arep kawin mesti gawe susu sik. Ora kaya cah saiki penting kawin, Mas. Kok menungso kok kowe cah nom-nom rungokno kowe le. Kowe nek rung di omah aja sok dolanan manuk kowe iki. Dong ora. Suksese, jayase ngono ora rung di omah pengen kawin ae. Aja nganti kalah karo manuk. Manuk ki arep kawin mesti gawe susu sik. Kawin ngendhok terus duwe anak. Lah kok menungso kok kadang kalah karo manuk ku lho. Lho, perkara melu mara tuwa, melu wong tuwa, kuwi lak kekarepane mara tuwamu, kekarepane wong tuwamu. Ayo cobanen kowe kesuwen melu mara tuwa, kesuwen melu wong tuwa nek wis omah-omah. Geger terus tak kandhani. Betul? Uripmu ora bakal bahagia. Kok tur melu mara tuwa kuat-kuatan ora sithik mara tuwa jotakan karo anak mantu. Iki ya ana wonge. Betul? Maka kebahagiaan itu nyuwun ngapunten Bapak Ibu. Nyuwun mari kita toto. Melu wong tua kena, melu mara tuwa. Ning aja kesuwen, nek kesuwen kuat-kuatan le. Nek sing kuat mara tuwamu yakin sing minggat kowe. Lho apa iki sing crita kira tau ngalami? Yo! Pengalaman pribadi. Ana le meja kono le. Wah modar tenan iki. Kan subuh tenan iki. Aku kuwi mau janan guyon lho, ora tenanan lho. Kok gawe susu tenanan. Ngoten nggih Bu nggih. Jadi kebahagiaan mari kita raih. Nggih. Aja kesuwen nggonmu melu mara tuwa. Aja kesuwen nggonmu melu wong tuwa nek wis omah-omah dhewe. Ingat satu omah ini lebih dari satu kakak. Insyaallah hidupnya enggak nyaman. Kuwate pol paling telung sasi. Apike mara tuwa ki telung sasi. Bar kuwi ya lho gendro terus. Ki lho ngalami. Melu mara tuwa Pak Camat satu enggak sebentar, cuma 5 tahun. Urip koyo arep mudar-mudar kok. Nek cek anyaran wis nek kene wae wong genduk ki ora ono kancane. Wong ki sok ben teke sapa to ya teke genduk. Wis kowe nek kene wae lho. Manut to? Selung sasi kepungkur wis beda suarane kok. Wong lanang kula halo. Tangi rada kawanane mara tuwa munine banter. Nduk, genduk. Coba nang opawan kene tanduk iki tilikno pitik kok cekukurak-cekuru wae gering. Sing krasa sapa ngono kuwi? Lah iya. Simpel mawon, hidup bahagia itu simpel. Oke? Bisa diterima? Nah, jadi kecantikan, kebahagiaan bukan secara fisik cantiknya, bukan secara fisik gantengnya. Masuk? Bisa diterima?
Oke. Sing terakhir penutup. Susunya agak. Kowe masuk terakhir. Lah Pak Lurah karo Pak Camat awet mau ora bereaksi blas. Mboten Pak Lurah namung guyon mawon nggih Pak Lurah nggih. Anu Bu. Mungkin nek kesuwen kan omah kula kan adoh. Perjalanan kan 3 jam. Nginep. Lah apa ana sing gelem tak inepi. Aku dadi ra penak iki. Kok terus nawani nginep iki lho. Nggak tak tenani malah geger ya. Oke, hidup kepengen di masyarakat bahagia itu 1 syukur, 2 dalam rumah tangga kita juga harus bahagia. Dengan apa? Istri yang solehkah, suami yang soleh. Yang ketiga apa? Bermasyarakat itu napa Bapak? Sing rukun, sing kompak, kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Urip neng roto, rukuno kaya tangan loro iki lho. Sing kompak kados dalu menika. Ana kegiatan bersih desa, kompak. Pak Camat kersa rawuh, Pak Lurah kersa sawuh. Perangkatnya semua rawuh, jenengan semua. Ini kan berarti kompak rukun kaya tangan iki. Tangan iki ketoke beda. Tapi nek disawang penak, beda tapi dinamis. Mang tonton. Nek tengen ning arep mesti kuwi ning mburi. Nggih. Lah iya. Beda tapi kompak. Betul lho? Lah masyarakat sini nek kon padha ra mungkin iso. Wong iki penemune dhewe. Ning dikelola dengan baik nanti jadinya rukun. Kaya tangan iki lho, Pak. Artinya apa? Neng masyarakat ngeroto iki dadi kaya tangan iki rukun, kompagon kal yadaine wala takun kal udunaini. Betul? Aja dumeh kowe. Dumeh kowe dadi kepala desa, dumeh kowe dadi camat, dumeh kowe dadi pamong, dumeh kowe dadi kaya tangan lur itu. Grapyak semana entengan karo sapa wae ra tau nampik. Ini tangan, Pak. Neng nggon sirah ya gelem. Neng nggon pipi ya mara. Neng dodo gelem. Ya kuwi urusan dhewe kok ngisor-ngisore iki lho. Artinya apa, Bapak? Artinya apa? Setinggi apapun derajat pangkatmu yang saat ini kau pegang, ingat itu semuanya titipan dan ada waktunya. Betul? Mula aja dumeh kowe. Masuk? Maka di mana-mana ngapunten Pak Camat Pak Lurah, dimanapun kita berada, terutama di Ngroto ini, jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling miskin di Ngroto ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling bodoh di Ngroto ini. Jangan pernah kau menghinakan orang yang kau anggap paling jelek di Ngroto ini. Bahasa saya apa? Ojo-ojo. Mulyane awake iki mergo wong pekok-pekok kuwi mau. Betul? Betul. Ngapunten Pak Lurah, kula kok mboten. Ojo-ojo Pak Lurah dadine iki mergo dicoblos wong melarat-melarat kuwi mau. Betul. Masuk. Maka jangan kau pernah menghinakan orang yang kau anggap paling miskin. Contohnya mau wis jiglok. Lho ngapunten lho Pak. Contohnya dalu niku ana pengajian. Pasang dopo, pasang panggung. Gelem Pak Lurah ngotong-ngotong panggung ini. Yakin ra gelem. Sorry, Lurah kok ngopo kowe. Maka jangan pernah kau menghinakan orang-orang yang kau anggap hina. Justru mereka lah yang gelem masang-masang dopong ini iki. Justru mereka yang gelem noto panggung ini iki. Masuk? Masuk. Dong ora? Ngono lho Pak Lurah, dong ora. Saya tuh simpel mawon kok. Ngono lho. Mula dadi kaya tangan loro niki lho Pak. Tangan loro niki. Tangan loro iki karo sapa wae gelem srawung. Karo sapa wae gelem serawung, karo pejabat gelem serawung. Betul? Niki jenenge mustaqah yang dianggap paling mulia. Betul.
Betul napa mboten? Karo wong sing dianggap paling miskin, paling melarat, maka Pak Lurah, maka Pak Camat, maka Pak Kepala Desa, wargamu sing ngendi sing rong tau mbok tekani. Masuk. Kaya tangan lho. Ayo. Bagian tubuh mana sing rong tau ditekani tangan? Ayo. Sing mbok anggap paling jijik, paling jorok, paling melarat apa? Asil itu. Asil itu. Masuk. Syutingan Mas. Ela kaya ngopo kuwi silit, ambune kaya ngopo kuwi silit, regete kaya kompok silit, termasuk ngapunten lar. Eleke kaya ngopo kuwi melarat itu adalah wargamu. Betul? Betul. Pikirkan mereka, urus mereka. Masuk. Tangan iki yang ngono elek kaya ngopo tetep tangan gelem moro. Enek tangan gila karo silit. Enek wong rata nek bar ngising langsung kesot-kesot ngene iki. Enek ta Pak Lurah. Bar ngising ngene-ngene iki. Ayo Mas syutingan Mas ngene-ngene iki Mas. Loh sepele mawon Pak. Hidup itu sepele Pak. Ayu kaya ngapa wong rata. Ayu, putih, mluntu, glowing, pupurane nganti 3 senti, minyak wangi 3 botol nek silitmu ora tau mbok cawiki. Tetep selentang. Masuk Pak Lurah. Maka hidup itu simpel, kepengen bahagia, rukuno karo tanggamu, selesai. Masuk. Nanti orang tua kita ngendikan le cah bagus urip ning alam donya kuwi kowe duwe musuh siji wae wis kakehan. Ning nek kowe duwe kanca cacah 1000 kuwi jek kurang akeh. Masuk? Wala takun kal uduna ini kowe ning ngrata aja kaya kuping loro iki lho. Kuping loro iki ketoke cerak ning ra tau gathuk. Padahal ya seragaman, krudunge wis seragam. Tapi ra mathuk. Wonge anu mula kok linggahe rawar dhewe. Siji ning ngarepan kene, siji ning ngemper. Wonge rada tuwa pokoke. Masuk Ibu? Masuk nggih? Halo. Rukun karo tong? Ayo dalu dulu masyaallah. Saking rukune ngenekke kegiatan bersih dusun lo, sayuk rukun ayam tentrem bumi rahayu gemah limpah lon jinawi subur kang tanpa tinandur murah kang tanpa tinuku. Masuk? Bisa diterima? Hidup kita akan bahagia. Tema ini akan masuk semua. Oke? Pun ngeten mawon Pak Lurah. Sampung aku semerpet ya. Pun sak jam punjul nggih. Engke lho wong wedok ngono kuwi kok senengane. Lah ya kene ndredeg-ndredege durung. Terus masak ngono tok. Mana nyalimu? Kono ora ngeden kene iki sing ngeden. Pun nggih Bapak Ibu insyaallah mangke sanes lekdal dipun lajengaken nggih Bu nggih. Apa yang saya sampaikan bisa diterima? Ngapunten nggih Pak Camat, Pak Lurah, seperti inilah gaya saya dalam berdakwah nggih. Ya karepe iki kula ngeten iki karepe jamaah gen ora ngantuk, gen ra sepanen. Wadine sik ana sing merem ya wis kebangetan berarti. Ya ana tapi aja mbok gugah wis gen. Aja ketoke wonge kesel banget iki ketoke. Ketoke mareng ngombahe akeh. Pun ngaten mawon. Monggo dipun wis. Sesuk neh nek kurang marem nanggap dhewe. Ngaten nggih Pak Camat nggih. Monggo diagendaken Pak Camat teng pendopo kecamatan nggih purun. Teng pendopo anu kelurahan nggih gelem. Wong kula niku dijak napa-napa gelem kok. Perkara regoe kena dirembuk. Kok karo sapa ae to Pak Camat, Pak Camat.
ala hadihi niyah wa niyatin salihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dungane basa Jawa nggih. Gendho paham nirokke kula. Sing banter nggih, sing kompak, ngoten nggih. Karsanipun dipun kabulaken kalih Allah taala. Nggih, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki. Amin. Pun paham nggih? Nggih, sampun terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.